Nah, iki mau kegiatane dino iki aku karo Mister Lendo, kernet andalan masyarakat iki ngetap oli, ganti filter solar ngisor dhuwur. Nah, ini sing ngisor wis tok pasang to. Sing ngisor wis Mas, karek sing dhuwur iki, sing urung karo filter oli. Ya wis iki pasang filter solar sik ae. Ya. Ya wis, ayo iki pasang sik filter solar. Iki masang filter solar sing dhuwur. Wis cukup nganggo tangan ae, ora nganggo kunci. Nah, iki garek ngiseni filter oli. Ngiseni iki kebak sik iki filtere iki. Filter oli. Nah, iki lho. Iki wis kebak ngene iki. Iki. Oke, kebak. Iki garek dipasang kono iki. Yo, pasang do. Ya, long kene nang. Nah, yang jero sik. Talung nih. Kalau lendo dilasar kae. Yo. Wis pasang. Nah, saiki wis rampung le masang filter. Karek iki ngejok munggah ngono, munggah kene, munggah talung nih. Oke. Sang. Munggah. Yo. Iki kok oline kabeh iki. Iki wis rampung leh ngiseni oli. Iki tak cek oline yo wis pas. Saiki garek ngangini. Bareng iki mau yo telah terjadi insiden. Lah lho, lendo iki, lendo. Nah, kon jikone oli tap-tapan sing ngisor bekase, lah malah tumplek e. Dadi kaya ngene iki, bluteh. Wis tak geret ngono mangguling kok. Utah, wis tenang wae engko tak pele, Mas. Ya wis saiki iki garek ngangini. Ku nek wis bar ngangini terus diuripi. Nek kene tak buka, nek pleng ngisor ki ya dibuka. Lah tak ngini ora munggah-munggah. Iya, ora munggah wong nek pleng ngisor tak buka iki. Nah, iki kan Sing ngakon sapa jare? yo inisiatif kok. Inisiatif mare mumet. Iki sampung lengang ini garek nguripi. Nah, saiki garek nguripi mesine. Wis entar ana kene sik. Nah, saiki wis muni tak uripi, rampung. Iki wis rampungan garek guyang mesin ya, To? Iya. Iya. Karek mesin resik biang mesin kabeh kan kena solar. Ya kudu disabun, kudu disemprot. Yo aja lali tanggung jawabmu dari kartu pel. Ya. Yo, yo, kok pelen yo. Iya. Yo, Apa lagi kok? yo wis sik, guys.